ketingal wonten titahipun Gusti Jalu miwah kenya. Kekalihipun arsa anetepi upacara adat inggih punika upacara panggih. Punapa ta ingkang winastanan panggih namung angupadi gambuing penggalih. Temanten sarimbit kanthi lumaksana alon-alon ketingal sami apagut tinggal kanthi tempo ing catur netra bisa mahanani manunggaling karsa sasmitane kanthil kumantriling katresnane Sri Atmaja temanten putri melati jawit saking ketaling lati saking Sri Atmaja temanten kakung wondene mawar minangka panggadang temanten sarimbit anggenipun gebyur ing madyanipun bebrayan agung sageta angambar arum wiwit donya nganti teking delahan saya caket kanthi kumlawining asta balang binalang wujuding kembang gantal pinanggihipun temanten sarimbit wonten sangandhapipun taruh agung kanthi tangkep asta ninging cipta muhung saking kersanipun Kang Maha Kawasa kanthi nderekaken panjenenganipun Sang Juru Sembaga Ibu Edi Purnama ingkang minangka anyeranani nggenipun temanten sarimbit pinanggihan lereping netra ninging nala kanthi ing surasa bismillahirrahmanirrahim kanthi ati-ati tangi maca layang sejati damar sejati cumentel ana pulung ati saptemah padang trawangan penggalipun temanten sarimbit wondene temanten sarimbit kanthi kasiwer mijiling toya wening saking kendi pratala sumawana panjang ilang ngambal kaping 3 mijiling toya wening saking kendi pratala nedahaken bilih temanten sarimbit titi suci saking ingkang rama dalasan ibu panjang minangka penggadang temanten sarimbit anggenipun nampi wahyuning judu kinodrata dados kulawarga ingkang sinebat kaken-kaken miwah inen-inen wondene ilang minangka gegambaranipun temanten sarimbit nilar peranganipun jejaka lan kenya kinarya hanetepi darmaning kodrat ingkang parikedah palakrama kinarya nglestarekaken dhateng teturunan wus paripurna siweran mijiling toya wening ingkang ngambal kaping 3 sinawang saking katepian jumangkahipun pun bagus Muhammad Salihul Mustofa njangkahaken suku dumawaing padha satemah midak antiga pecah wontenipun antiga pratandha gambaraken pecahipun Sukerto ingkang sinandhang pun bagus Muhammad Salihul Mustofa Sigro Hanjengku Sang Dyah Ayu Devi Wulansari wonten padanipun ingkang garwa punapa ta ingkang dados kersanipun namung badhe miji ambenipun ingkang neraka kanthi tirta tripuspita warna ing pangajap kanthi Sukerto ingkang winijian tirta tripuspita warna sageta saking Sukerto sirna saking lumahing bumi kantun manggih kamulyanipun bebrayan ketingal kebaing pangati-ati Nimas Ayu Wulansari ketingal boten wonten kakung ingkang pinitaya saged hangayomi miwah hanuntun manembah mring kiblating Gusti namung Sang Binagus Muhammad Salihul Mustofa
Paripurna kumlawining asta Sang Abagus anglanting astanipun Nimas Ayu lan Sari. Bebasan kersanipun Sang Abagus angangkat derajatipun kenya. Kalamun lungguh sinawang biswa katon cendhake, kalamun jumeneng sinawang biswa katon dhuwure. Peranganipun titah ing arca padha wonten panguwasanipun Kang Maha Kawasa datan wonten benten-bentenipun. Sawusnya paripurna kanthi jumeneng jajar sumandhing wondene panjenenganipun Bapa Sutresna dalasan Ibu Sunarti sigra amrepeki putra kekalih kanthi nyingkep sindur warna abang lan putih. Sasmitane kang cetha warna abang nedahake saka pakartining biyung, warna putih saka pakartining bapa nyawijining warna kekalih wiwit getih rong tetes balung rong ceklek daging rong tempel mujudaken glegeripun pun Bagus Muhammad Salikul Mustofa dalasan Nimas Ayu Devi Wulansari. Putra sarimbit kanthi kaboyong jengkar saking sasana panggih kinanti manjing wonten ing Wisma Palereman. Dening panjenenganipun Bapa Sutresna sawetawis kalenggahaken wonten ing sasana palenggahan piniji kanthi petik citra sawetawis ketinggal Bapa Sutresna anggenipun lumaksana kanthi alon-alon. Sesarengan Bapa putra sarimbit arsa manjing ing sasana winangun. Sinurung lampahipun kadang pisan sumawana patah sakembaran satriya kembar miwah putri Dumas. Ngantos minggah ambal dubi sasampunipun dumugi wonten ing sasana palenggahan kalolos wontenipun sindur panjenenganipun Bapa Sutresna lenggah wonten tengah-tengahipun putra sarimbit lamat-lamat nuli kadikawijiling lisan Ibu Sunarti. Bapakne, piye putramu? Apa pancen isih ana bedane? Wis Bune, ora usah kuwatir. Bareng wis resmi ijab kabul kanthi tata negara lan agama. Sanyatan putramu sakloron ora ana bedane. Mula ayo direngkuh kaya dene ngrengkuh putramu dhewe. Paripurna sigra Bapa Sutresna angungkuraken dhateng sagung para tamu angrangkul pamidanganipun putra sarimbit kanthi den lenggahaken wonten ing sasana palenggahan. Wis Ger, putraku sakloron kene-kene dak keparengake lungguh, Ger. Monggo dipun lenggahaken. Saparipurnanipun Bapa Sutresna sekalian Ibu Sunarti mandhap saking sasana kanthi mapak dhateng kadang pisan kanthi salam sinalam man ing asta ngengeti sambung pasederekan kasuwun saking panjenenganipun Bapa Maskun katuran lenggah wonten sak
sisih tengenipun temanten kakung wondene Ibu Sunarti lenggah wonten sak sisih kiwanipun temanten putri. Punika to temanten Sarimbit sampun ketinggal lungguh keketeraket renggang gula kumepyur pulut kadya sirna sipating titah namung ketinggal dewaning kabagyan kang eja wantah. Nuli temanten Sarimbit ngayahi wontenipun adicara krobongan tama kayanipun Nimas Ayu Wulansari nampi guna kaya peparingipun pun Bagus Mustopa. Sarat sarana wontenipun Punang Kampil saha tilam lampus. Punang Kampil ingkang sampun wonten isinipun beras ketan cinampuran arta recehan minangka gegambaranipun guna kaya tilam lampus utawi klasa bangka mujudaken bokor kencana jumenengipun pun Bagus Mustopa hanyuntak isinipun Punang Kampil lamat-lamat nuli kadikawijiling lisan wong ayu iki guna kaya peparingipun Kakang sliramu bisa nampa kanthi legawa ngestokaken dawuh Kang Mas ketinggal kati bombonging penggalih Nimas Ayu Wulansari anggenipun hanampi peparingipun ingkang garwa kanthi kabuntel katali wangsul nyarengi jumenengipun ingkang garwa sigra hamrepeki dhateng ingkang Rama dalasan ibu punapa to ingkang dados kersanipun datan kanyono kalamun wontenipun guna kaya peparingipun ingkang garwa den pasrahaken dhateng ingkang Rama dalasan ibu. Nuwun sewu Rama Ibu punika guna kaya peparingipun Kang Mas Mustopa mugi Rama Ibu kepareng nampi. Ya Nduk, Bune ayo disimpen ana ing ganduk mburi kanthi salam sinalaman nggih. Wis ger kono-kono tak keparengake lungguh meneh wis tokaken dawuh Rama. Sawusnya tumapaing adicara kacar kucur hamirsani dhateng lenggahipun temanten Sarimbit sigra angersakaken kembul bujana Angandra Wina nuli tumapaing dahar walimat ingkang minangka dados sarana wontenipun buga jenar miwah jangkeping dedaharan ingkang kinarya dados daharanipun Raja Sedina Ratu Sedalu nuli den pasrahaken dhateng abdi kinasih ing mriku sampun tinampi dhateng temanten Sarimbit nuli lamat-lamat kadya kawijiling lisan Nimas Ayu Wulansari. Monggo Kang Mas kula dherekaken boga. Ayu wong ayu tak dherekake. Wis ora ana wong seneng kejaba sampean Mas Mustopa nggih. Saestu dipun dhahar saestu. Nah. Sithik mawon to sampeyan ngaturi garwane. Kok ya nakal to sampean. Nah, nggih. Gentosan, Mbak. Nggih. Astane ingkang kiwa ngasta janggute Mas Mustopa, Mbak Wulan. Nggih. Tangane astane Mbak Wulan ngasta janggute Mas Mustopa. Tangane Mbak astane sing kiwa, tangane sampean sing nah, ngaten. Nah, muga-muga nganti tuwa besok dari ngoten nggih. Wes tetep katon tresnane. Gentos Mas Mustopa. Padha mawon. Ampun kemekelen keselek mangke. Nggih. Wektu gedhe Mas niki sampean dadi Raja Sedina Ratu Sedalu. Presiden Medun niku lho sungkem kalih jenengan niki. Monggo
monggo paripurna. Nanging saking katebian ketinggal sampun wonten abdi kepareng ngaturaken unjukan toya wening ingkang sampun winadahan cangkir. Ngunjuke ya padha wae kaya mau. Kok kemekelen mawon to Mas Mustofa sampean. Apa sing gawe lucu apa sing gawe lucu? Nah. Ya nggih. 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 Lho, mboten napa-napa. Pun wong wis bojone wae kok. Nggih. Ah, nggih. Ditelaske mboten napa-napa, ditelaske mboten napa. Nek kira-kira ketelak ditelaske mboten napa-napa, nggih. Wong wit esuk didandani mesti ngempet atine, nggih. Nggih, diunjuk. Nah. Dintekne. Entekne, Mbak. Nek ketelak ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ana sing nyengeni. Nggih, mboten napa-napa. Nah, kados Mas Mustofa. Katon nek ketelak tenan ngono lho. Heeh. Mboten napa-napa nggih. Sampun nggih. Nah. Purna wontenipun krobongan nuli mangke kepareng nderekaken temanten sarimbit sungkem wonten ngersanipun ingkang Rama dalasan ibu. Murih mangke pikiran tuk dedonga seker ngersanipun Rama ibu kinarya payung agung anggenipun sami magut wonten bebrayan agung.